Alhamdulillah. Kula nggih matur subhanallah sanget Bapak. Ampun repot-repot. Lek ngoten sesuk malih pentangane mawon nggih Pak. Yang pangapunten Bapak saged salaman biyen biar diambil dokumentasi. Foto riyen. Nah, sekalian Bunda Agnes monggo sekalian monggo Bu. Belum no. Kula sing matur sembah nuwun Ibu, Bapak. Nggih, damel nika. Nggih. Apa? Yang no. Oh.